Bismillahirrahmanirrahim. Qalan mu'allif rahmatullah wa nafa'ana bi ulumi wa amatana bi asrari amin ya rabbal alamin. Amin. Faslun fi bayani ahkamil aqiqati. Wa hiya lughatan ismul li sya'ari ala ra'sil mauludi wa syar'an ma ya ma sayad sayad Kuruhul musannifu wal aqiqatu alal mauludi mustahabbatun. Asun utaiki la fasal fi bayan ahkamil akikah balig musalah ing dalem jelasake pira-pira hukume akekah. Telu mata gandeng. Ayo. Jenenge haji. Tak kira ngono jawabane. Langno tentang pira-pira hukume akekah. Wayah uti akekah lungguhan ing dalem cara lunggut isku ismun jenengan. Lesaari kedue rambut ala rosil mauludi ing atase yeku sirahe bocah. <coughs> Jadi akekoh iku sebenarnya itu nama nek miturut bahasa lho Itu sarana itu adalah nama untuk ram, rambut sing nak ngene sirahe bocah iku mau. Makane dikethok barengan ngene iki lho nggih. Biasane nek bocah lahir was, pas pitung dinane itu dikethok, dirih. Si, Dina kundulinge terus ditimbang ditimbang ana pirang gram ana 2 gram ditukono mas 2 gram terus mase disodakono disodakono wong fakir miskin neleso ana sak gram ya ditukono setengah graman dadi setengah graman loro wis diwekno bocah sing fakir miskin ora bocah yatim nanging fakir miskin lan nek bocah yatim iku mang miskin untuk fakir nggih berhak nompo juga Wedang gong ya timi sukeh ya kan. Wis saran lan ing cara sarae akeh iku mabarang. Sayyad kuruhu. Kang bakal nuturuhu ing Mas apa al-Musannif fi musannaf ki be kauli kelandamke musannaf. Wala ki kok asem bocah. Iku mustahabaton den sunnahake. Dadi akikah nggone bocah ki mang hukume sun sunnah. Dina ona no algoramu murtahanu <tuh> bila kekoh ikuwa, iyo, iyo, kena-kena Tapi secara fikih, nah, kekoh hukum esun. Nah, wafasaro. Wafasaro lan mertela aki jelas aki. Tafsir ya, wafasaro ya, iyo, jelas nong. Nafsiri sopa almusone fukiemusone. <tuh> Nganggit pas ngaci kok terus pileke, beler, ya. <tuh> Yes. Wabah sarol muson nifu Wabah sarolan <coughs> Nafsiri sopal muson nufki muson naf Nafsiri yun jelas aki umang ala aki kota yung akeko Bika uli Jadi pengarang kitab iki emang jelas Nawa ya utai akeko Sing dirane akeko ikumang, iku emang Nek soro-soro iku ada Nye mbeleh alal mauludi, nye mbeleh wedus e, Alal mauludi Ingatasi bucah, yaumasabi'i Ing dalem Dino kelahir Ternyata. rane, yang dalam dino kelahir Pernyata, dino selen berarti hari ketujuhnya ya dino akad. Lahirnya dino akad, hari ketujuhnya dino Sabtu, Sabtu, Sabtu dulu deh. Jadi, kesunahannya nyembelah waduh mau ono yang hari ketujuh. Mbah pupak, mbah hura pokoknya anggar ketujuh ya sun, sunah. Nah, neng ngadat kita pokoknya anggar pupak nage di kekahi. Nah, roto-roto itu ya pupak itu biasanya orang sampai umur pitung dino ya pupak kan ya. <tuh -tuh. Jadi, antara adat Jawa kalau syariat iku mau bisa gabung ngono terus umur pitung dina urung pupak rak ya. Lah pupak. alhamdulillah iku mong sak durung 7 dina pupak kanen. sebenarnya penyembelihan wedhus iki mau ditindakna nenggone hari ketujuh. 7 Iyo mas sa biyen tegese ngene Ayu masapi wiladatihe tegese ing dalem dina kaping 7 bocah. Wayu sapulan den wilang to den anggap wiladati yaiku dina lairane minasare saking pitu. Berarti. yo dianggep dianggep diitung. Misale Senin sore laire ku sore wayah magrib, tapi urung sampe magrib berarti sedina Senin. Berarti hari ketujuhnya ya dina ah, akhat kira-kira ngoten kan. Apa meneh kok malam Senin. Ya akat wis hari ketujuh. Woneh ngono. Nen sore, senen sore iki wis wayah magrib tapi lair. Sampai sampe magrib urung. Cara magrib kurang 10 menit. Ah ya yes, berarti dina Senin hmm. <coughs> Walau mata. Misalnya sing dilairu walau mata lamun mati mau ludu bocah piye? Wis sing dilairu mati ki apa entuk kesunan ngekahi ora koblas yang dalam dalem sadurunge umur pitung dina. Walatafut lan ora pot apa Ake koh pitak kiri, pitak kiri kelawan akhirake -akhir badak ing dalam sese sabek Jadi, senajan bocah iki mang lahir mati tetep disunahno ngakeko nenggoni hari ketu ketujuh fa in telat lil bulugi fa telat apa akeh ko lil bulugi sampe wis balik wis sakota mongko bugur opo hukum kesunahane akeh ko lakene anak lak pilih men bon dende urung ono rezeki kadang bocah lairku ya wong tua rezekine akeh tenan kadang-kadang ya ora dikono wedhus delalah weduse iku mang wayah dikoke keke ya masalah nggumban utang kan lha koyo ngene iki tetep iku bisa no kesunanan keke anakmu selagi durung balek lan nek wis balek hukum kesunane ku gugur utawa mbok keke ya sah lho nggih mbok keke nggih sunah sunahake koyine gugur utawa mbok keke tetep sah kata lho nggih ya P hakil ake, eng dalam ake wong seng berhak ngake koi. Gugur ya hukum genik bang, hukum ya hukum ke hukum kesunanan genik bang. Nggak no ada wong seng berhak ngake koi. Anil mauludi di saking bocah, ama gua anak pun utawi ake koi. Anak pun mau tay Fayu Fayu koyaru, Fayu koyaru, ini ku kurang titik deh. Eh, fayu khoyyaru mongko Fayu koyaru, gue dadi dimaju laki, gua tidak si toyo ya, kan. Adi amah wa ana pun utahe bocah. Iku fayukhoyaru mongko den kongkon mileh fil aki ing dalem ake koi an nafsi saking awak dewe ni bocah. <coughs> Wah <coughs> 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 tar elen ninggal. Dadi <coughs> <coughs> Nah nek wes balik piye ya karep bocah dhewe misale kok apa mbik biyen bapakmu. Lang ini kia ke wa kena mila mbok ke kayo kena wa mu tewe utawa ninggal ke ke kalo ura <tuh> di tuwe ong guliani <tuh> ngela popo. Kalo apa, -apa. Nah, sing hukum ketatapan hukum sunah niku wong tu wong tu wo to sing perda wali ni iku mau. Ah iku ciri ni di bian ta cerita ni apa ciri nih bah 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 ciri ni cerita aku ciri ki. Anong wong Rejikinya jadi kata anggel ya, rendet anggel. Semuanya so, gini bahaya arwani kudus niku jadi ya, bajirin ya ceritong. Kadang-kadang hey. niku bang, jadinya rejikiniku kak tau iso gang sarmen, lupet-lupet ada kak tau nanti tabungan nabung mentak-mentahin. Sematur karun bahaya arwani ini kudis budi ya, ikutin opon. Apun dik bian kak dikikai wong tua mung, Gak, ngapun tenyai. Takok bai, takok karo wong tua ngakok uging. Bian pok kikai pak, Ngo, ngerasa nong kikai kwele jaman demi no, kilarang pangan ya. Ya Semang terus. Coba okay. iki <laughs> <laughs> terus patur maneh no mbah Warwani, piye ne? Ah nambah yai. Ternyata kula on medirin nate Bapak. Nek ngono nek kowe dhewe usah nungge kekai awake dhewe. <laughs> Ngoten yae, ngger sik lancar. Cideh ngono ceritane nggih. Tapi ngene iki mbuh kiki, tapi ya ini, kan. Iki hak bajirin ngono saka kyai ne kan noten nggih. Kenyateane sak wis di kekai ku mau dhe lalah rezekine wong sing terus lancar kan. <laughs> Ya menawa cile -cile <laughs> okay. man, no okay. <coughs> menawa butuh dikekahi bareng iki yen wedus cilik-cilik sek loro. Nek nek kan gowe pan apa kan mesti ana butuhan li ya kan. Lah nek ngene kok cilik kana kan ya gaten. Nek menawa iya ora usah takok dalile. Dalile ora ana, ora usah takok dalil wong ngene kok wis udah aku takok dalil bareng. Dalile ya iki oleh kekah ngeneng nafsu iki mesti dititik ana dalil dalil kasiate ra ana iki. Lha wong nek wedine ngene Gustawa ndarare rezekine digampangna mesti kan ngoten. Wayut bakulan <gabatkan> den sembelake Anil Gulami saking bocah. Lanang satani wedhus loro, nek bocah lanang wedhus loro dik kaya awakmu ngene iku takok karo bapakmu dik ommu kaya ora bapak ngono. Ora ileh berarti yen wedhus loro engko keke kae dhek keke dhewe. Wayut bakulan den sembelih. Anil Jariati. Wayut bakulan den sembelih saking wedhus saking anu eh pedhus Anil Jariati, ngoten. Wajud pawlante saben andil jariyati saking anak bocah wedok apa sato wedok siji nek bocah wedok wedok siji nek wong lanang weduse loro. Kola dawuh sapa badu sebagian ulama amalku sanapun wandu piye wandu iki piye hmm. dikake lanang apa wedok cah. Bayang tampilung mongko member kaya apa-apa ilhoku yaiku madake bil gulame kelawan kulam au bil jariyati utawa kelawan wedok wong wedok. Dadi iki nek wandu enake mbok gawe terselampuk keke Muk padha negara cah lanang ya ora apa-apa, muk negara cah wedok ora ya ora apa-apa. Lah barang wis dikai dipedakno wedok, ternyata kan dikai wedusi tok kan dipadakno. Fallo barat monggo barang saya gede, fallo barat monggo dadi nyoto apa dukura tuku kelanangane. jebule kowe lanang dikai dikai wedusi tok ngono piye? Berarti umur den perintah beta kelawan nu nusul kekase wedusi hmm. tak disusulno nggih, nek wis ketok sifat lanange. Apa nya? paham ya Dik ya? tenan ora dik. Insyaallah. Insyaallahe bataris meneng aku dik. Mimi paham ini seneng gua paham tenan ora dik. paham. Tenan paham Masalah medus pokne elingku mang, calonang medus loro wedok dicetok Pak. Ora he. Untak dikisunahane tetep ku yo kudu ku ndhutang. Wata'at wata'at dadah. Dadi wata'at dadulan dadi pewilangan. Apa lagi katuke kobet adudil aulati sebab pewilanganane pira-pira anak. Dadi ya kira-kira mang, berdik keke wedhi citok ternyata saya gedhe-gedhen karo wedok yung idik. Oh, batik lanang berarti. Nek ben berarti tambah citok iki ngono. Dadi ya pakne kanggo kesunahan kan. Wong manung rum patoketo. Ya ten titik. Wayut imu. Lan mangan sopa laku wong sing akeh kok iki. Misale awak ngeke anakem. terus peduse dipakani kucing opo piye cah iki wae saking daging akeh kok. Al fakir pira-pira wong fakir wal masakin lan pira-pira wong miskin lakake kok daging soko akeh kok mau dihadiahna nang ngene wong-wong fakir, dihadiahna nang ngene wong-wong miskin. Fayad bahuha mongko masak sapa wong hah daging kakeh kok iku mang bihulwin kelawan manis. Dikesih manis ora gulothok kaya gule ngene lho Kang Nek cara wong kene sing manis kan gule. Utawa disate ya nganggo kecap ya lagi pokoke sing apik daging akeh koe mang di mana dimasak sing kecodok manis-manis sing nganggo gula-gula ngoten iku ora mbok gula ya dik ora ono sing doyan lho wedok gula ya enak dadi kisa dimasak gule kan Pokoknya dimasak manis-manis iku -manis, yu, ya koyo gule nek cara wong kene utawa semur kan yo nganggo hae nah, kan jenis lagi legi <laughs> cembat asem-asem pedes iku <laughs> nah dadi daging akeh koe iku mau dimasak sing kuluh wayu di Terus nafis buat masak manis-manis kaya buat gulai, buat semur, buat lembarang, oh eh, lembarang pedes kaya, utawa apa, rawon kaya. <tuh> Wah yuhdi. Lan, awa hadiah uta atar-atar. Wah yuhdi ada ah, Yudi atar-atar sopo uang. Min saking, ake koh lil maring pira-pira fakir wal masakin dan pira-pira uang mes, mesken. Terus masakan iku mau deh, hasil saka ake koh iku mau, dihadiah no, mateng ya. mateng diadana nang ngene wong pikir wong wis mes, meski diterna Wayudi ku maksude diterterna ora ora kon ngomoro walayatahidu lan ora keno dadi ake hak ing daging ake kok ora keno hak wong walayatahidelan ora keno dadi ake sapa wong hak ngake kok dakwatan ing undang-undang dadi -undang. daging sing mbok masak iku mang ora ngundang wong mbok ngun kajatan ora asline ngoten nggih asline daginge Akeh kau disembelih, dimasak kodok manis, okay. utawa rawon, cak piture semur, utawa gule, diterterno nonggone, wong fakir mes, meskin, jadi walayat taki juga dakwatan, ojo masa aneh mang, wong buk undang, buk kontak, buk keimangan orang uno, ya jadi nggak tahu nggak, paham gitu ya, yo? nak nonggene kan usume kan ngiras kan? ngiras kan, ngiras ngiras mesti sana gitu diundang nongkar wong wong imang, sing diwah wong wong malah sedih, nah kayak kata-kata Nah, nanti kalau ngundang uang, kayak ngudunin belah pedes. Misalnya, kayak ke Kapiro, wanak kulanan, tak belah pedes lorong. Ya, itu yang lorik gue di Tertaroto kayak belah pedesnya. Situ, tinggal ngundangin uang. Nggak ngondong, ya? Nggak ngondong, kan? Eh, pas ngotong, lho. Yu, tapi, ya. Tapi, ya. Ini gue, ya. Ngontek-ngontek, ngeraget. Nggak ngondong, ya. Walah, yuk, seharu lah, kena den pecah, apa adem? Wah, dagingnya kekak. Dagingnya kena mbok pecah. Waklam. lan weruh sira annasnal aqiqahte sak setuhune umure aqiqah wa lan slamete aqiqah iku min aiben saking cacat yung kisu kang urange apa aib laha ing daginge <coughs> demen uga dadi umur-umur aqiqah umure betus sing dikake aku mang kaya sing mbok kurban nek wingi ne ka lho nggih kudu saka cacat mulai saka kuru barang niku aja. Eh, terus halo nah anak lanang koyo dikimpen iso golek wedhus golek wedhus sing kuru-kuru ra wes ora tenanan niku dik sing lemu dik nek perlu dik ya. Delem ono dipakani purus gen lemu dipeluk dipeluk terus lakik diku kekah. Dadi ora kena cacat sehingga daging kurangwal aklu utawi utawi mangan min, ya, saking ake kok wasduka lan awes sedako bibak dia kan Jadi, oleh mangan, wapakmu melok mangan, keluarganya melok mangan, terus bagiannya disodakoh. Soda. Sodakoh. Nau, no, wam tina ibaikya dicegah adol daging ake, okay. okay, ake ko rakenu mbokdol, wapakam tadi bakul gule, terus mm. dudusnya mbok gule, mbok eka to mbokdol lu rawan adik. Itu mbok weweno tenang. Nekat sodakoh ada ura tenanan, ye. Wata ayu ni ya, lan nertemtoni ake okay, ko bina diri kelewan nandar. Bedanya ake ko, ya Kuk mau kuk mu ta kuk me ake kana dari ko alameng atase barang sabako kan wes lihat fil uthiati dalem tentang kurban. Lah nek kue nek pesane naderdik. Ha e, iki sarane anu ya anakku wis gedhe iki anakku lagi lere. Ngono nek wes ali, nduk. nek kuwe pokone samut gak mati ya. Enggo tak kekahi. <laughs> Berarti kekahmu na nazar. Nek ngene piye? Mbok kekahi weduse ora kena mbok pangan iwake. ake kosing sebab nandar wala kenoma mangan nih orang sebab nandar oleh mangan nawa emdi nah itu sudah kena kabe ya waktu karo <laughs> korban di minggu ya korban nih nandar orang kenoma mangan kau sih eura ya. tapi nih korban sunah oleh mangan seperteloh. oleh malok mangan seperti lo nih nih korban ya nah ake kosing genah nih aku mau menjaga nih hal yang akwate yo ngati-ngati yo jadi bang tuh kudus nih aku mau wayusan ulan dan cuna Iye ditep, Pak. Kakang paham ya, Kang? Wa yuzannu lan den sunate opo op ayu den ento ngadani sapa wong ayu azza den ento ngadani sapa wong fi udhunil mauludi. Eng kupinge bocah al yumna kang tengen ladu Khinayuladu ing dalemangsane den lairake. Wa yuki melen ngamati fi udhuniki ing dalem kupinge bocah al yusra kang kiwa. nanti nek bocah lahir dik, bocah lahir semplet nek uh, ngoten iku langsung diandani kuping tengen dikomati kuping. Jiwa <coughs> <giwo>, aja <coughs> ngenteni <coughs> dirisi isik nggih kesuwen. Dadi ana nang ngene keterangane iki tapi ku mau nek nah bocah lahir kok diandani kuping tengen dikomati kuping jiwa utawa diwaca no Inna anzalnaul filailatil qadr Pengpisan ngonek, eh insya Allah bucah bakal ditektirin Allah. Gak bakal jadi orang-orang ahli zina selawas ini. Anak-anak itu. Tapi kesalahanmu orang-orang anak kuwayo. Semua orang adan kan wahab. Aku kan salah. Aku cerita ini. Jadi, api nangeng orang pas. Jadi kesunan kan adan ini. Nangeng-nangeng bucah itu yang aku pa'an yang lahirin. Makanya yang bayah lahirin latihan adan saya. Kalau latihan adan saya, Wahayu anak. Lanyentoh. wa ayu khanaqa yang dicetaki sapa almaludu di bocah pitamrin kelawan kurma dadi dicetaki yu, napa niku lho delange langit mulut niku lho cetake kan dicetak yeah. kan lha iku dicetaki pitamrin kelawan kurma fayad madu mongko mamah sopo wong wayut liku lan nggoake sapa wong biye kelawan tumur tamr khanaqa ing cetake bocah dakhil al-fay ing dirune cangkeme bocah liang sira <imewa> supaya <imewa> nene napa <imewa> supaya <imewa> mlebu min nggo saking tamer apa sen wiji suci min jauhi saking wetenge bocah dadi ngeten kurmane dikemah-kemah ya dikemah-kemah kan terus sama banyune kan lha banyune nggo nyethake bocah bismillahirrahmanirrahim perlu napa dikemah-kemah ngene mang bocah iki iso nyesep aja kurmane wungkulan niku aja kurmane kok pamah-pamah tembok lebok no ya mati no bocah e Jadi banyu nekorma iki mau dicetakai. Biasanya sing nyetakai wong sing jalo no kiyai mu ga Kan wes bosah bar diresi, didusi kan. E. Terus, anu mbah, tulung mbah, jenengan barokai, dani ku dicetakai. Yang cetakai. E. Tapi tuluk juga, nek mbah yae paham, kok kukunya dawu-dawu, kok na... enggak, karena cetakai bosah enggak bahaya kan. E. Ya gue lihat tangannya, sebetulnya kukocetakai, ya tangan emi cek-cek sing resik. itu coba tiba-tiba keledong menguncetak ibu ca, oke. Jadi, dicetakin, naik nganggo, kormo, cinti pamah-pamah, terus, dijikok ke niku dudai, terus dikocetak ibu ca, pelunnya dilek, <coughs> yang lek ibu Niku sun, sunah. Nah. Nah. Lah, terus wong ting merikin iku mboten-anten kormo, apa dikai pelam, apa beribun, deh. <laughs> Fai lam yujat, mong kalamu norah apa tamrun kormo, piyawalah panca norawesom kormo, naik kormo, naik jantan tetep usom maik kapanpun, naik saal jiwe. Farut, Fa ruto bunmongko rutop, rutop ni kurma seng isa telas ni kuluk kemampu. Kurma ijo, seng ngurung mateng, dan ni ku uyo kenek. Eh malala gini raka aku suwanengku raka-rakan ya. Nguyala uraunat kurma mateng ya kurma seng isa ijo, kaya pentil-pentilnya ni Wa illa! Alah, kok rutop gimau tena-tena niki, jarang tena kurma. Fa sayon mwongko utahis wiji-wiji, ku penting manis. Yang manis pokoknya madu. paling musalam. Apo nganggo madu, opo nganggo dudu duduk, <laughs> nah <degane, degane. Gülüyor> <Degane. Gülüyor> <laughs> kita bar kan duduk kelopo hijau jadi ya Engga Degane ya Engga Degane Ya karo madu Pokoknya seng manis-manis Kalo nona jadi gulai gula ngona Engga Pake gula jadi cetak permen Tuntali Hojol kang mati ngona Kelolotan Eh Wa ayu sama Wa ayu sama lento Eh weh spesbar bari cetai pun Eh weh kan di adzan kuping tengen di komati kuping kiwa suku nek nang kono ditambahi nang jalu ta nang gak ono keterangan iku nang nene kitab li yo ngono ono sing dawuh iku ono khasiate nek diteki ngono bakar ditekir gak bakal jadi wong sing ahli si ahli zina ndalah-alah ngempet lha bar wa ayu samad den sunnahake maneh ya iku ayu samayan to jenenge sapa almaludu bocah dikaei aran dik bocah iku jenakno Yawma Sabi yang dalem dino kangkabeng pitu... Eh, Yawma Sabi wiladati yang dalem dino kangkabeng pitu kelahiran. Kelahirannya tadi... Jengen... Kue jatera uang wang juwengen daaawane ura karuan, kaya. Ndek-ndek lah jengen iku ngawa ber... Berkah senajan kue ku wong aling gawe jengen kue alung matur karo kiai. <coughs> Barangkana... Kiai ini kiai sepohon. Jenak naiku yosak ngenaik, waduh, kaya. Jenak nasari, jenak <coughs> Jaman gini kok isya Nasaridin. Nah, tadi... Nah, tadi, oh no kok. Kulik no jengen seng apek, jengen ikman ngoyo seng Jodhawu Tenanan. Nangeng Yawisung Umum, macu seng Angel-Angel ngenu, Ricardo. Alah, jengennya wes, kaya kong Inggris malah, dik ya. Jengennya anaknya dik? Ahmad Yunus. Wah, lah, kek. Ahmad siapa? Mutakin. Wesh, ketok, dik, pokoknya, kek. Jengennya siapa? Diki Maulana. Alah, so Angel, kek. Angel, kek. Wae jengene sing apik, asma kenari Jawa nggawe jengene iku mang ya. Umamane Jawa ya sing apik. Mbok jenakno kampret barang niki ya gak pas. Lah ngaku wong Jawa tak jenakno anakku Jawa ae. Jengene sapa kampret. Lho, jenakno anak kok kampret, bare bare dadi kampret tenan nggih. Jenakno sing apik nggih. Misale Jawa jengene? Ngat. Ngat Ngat pon nggih. Ngat pon nang. Areh yen ya piye. Wis wae. Nek biyen ono dadine apa-apa jengen sing penting jengen iku mang aja sing asor. Tadi wong anakku wae tibaning tletongan bojoku pas mentu tak jeneng tletong. Lah yo yo chung ono ngene iki sampeyan sak iki anakmu. Dadi nek mangkel, sampeyan dendam putune, mbah-mbah ku jenengna bapak yo tletong, mbah-mbah. Dadi sing pangkel putune ngene. Kene iso njaluk jengen karo yaike mbah karo mbah. Ki sing kodok modern. Jeng nge geno nabi sing kaya kawak-kawak ingu jeng Kadang-kadang yuk. Jawa tambah harap tapi tambah semrawet juga kek. Ya. Yai sing sepuh-sepuh umpiannya. Kau kan gak. Jeng nge tambah bak lidah. <laughs> lidah <apa> lidah buaya. Buat <tuh> tajusnya <tuh> menang kapal atas miatuhu. menang jeneng ake nong gini. Bucak kapal ing dalem. Saat dulu nge hari ketujuh. Dati oleh kewenjenak na anak. Saat hari ke ketujuh. Abak daulan ing dalem saat wise. Lau mata lamun mati sopol mau lucu kang bocah gimang kau sapi yang dalam saat turun hari ketujuh sunat tetap di sunake apa tas yaiku mendembong ya ijengen ah anak nah, senajan matilah tetap di kai dengan mengikut panjen sunah. Hmm. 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 Kita buat kami subki subki ay min wa nahwiha wa al musabakotu al -dawab, al ala dawab ala ay ala ma al asru ay fi al musabaqati min khailin wabilin. bilin <coughs> kitab wa kamis sabaki utai ki kitab nerangake pura pira hukume balapan Sabakoh iku ya sabkune maknane kan ngliwati kan Sabakoh, musabakoh iku perlombaan istilahnya Dadi kita buku agama Sabi piro nerangno piro buruh hukume perlomba. Ini. Lah. Iki agustusane. perlombaan lha iki oleh apa perlombaan iki ning agustusane. Makan kerupuk karo ditalene rapih barang perlombaan nggih. Padha dudu mlaku ning njero karung iki lem bareng ya. <laughs> perlombaan syariat. Nah, hukum perlombaan. Waram iki lan mana. Tekese, ngendiko lo titis-titisan soten niku. Ipsi amen tegese kelawan jemparing. Koe ngerti jemparing, Le? Eh. Takut bae sithik ya. Jempare. Jempare gitu. Sik. Dek apa-apa ya, Kang? Ya, Jemparing iku ya panah. Ya, Istilah jemparing iku ya jenis senjata sing lincih, tombake jemparing. Krisna pundut jemparingku Krisna. Kejemparing <laughs> <Gua> Diki. <laughs> Jadi jemparing. Utawa apa ngarani kan? Kene lomba apa kan? Lempar, lempar lembing. Lempar lembing utawa lempar manah, ngateni kan. Hmm. Wana pialan cepadane, jenis perlombaan. Watasi kula saha apa perlombaan alat dawabi ing atase tumpakan. <laughs> Nah <guna> kini burung-burung montor ke, burung-burung <guna> montor iki dawab. Dawab iku nak taruh di ya tumpahan. Ya usah sepeda barang iku, iso dik. Sepeda, eh, sepeda motor, <guna> mungkin ya iso. Mesti kan iso kan, wong, dawab, Ai <guna> alamat kekeseh ngatase barang wakang utai maiku alas asli, ai film sabak koti yang dalam perlombaan ala hingatase, dawab min kohilin saking jarian wabilin dan Ya, di, biasanya setiga balapan itu jenis jalan untuk oh, no. jasman kelawan mesti. Wafili dan gajah, wale, numpak gajah banter-banteran, itu dikijikan wak khimaril dan khimar. <coughs> Pilih atari yang menurut kalau kak ngadar. Walau taksiku opal musabakotu perlombaan ala bakoran yang atasi numpak sapi. Hmm. <laughs> beda apa kan? Sapi. Endu sapimu kok sapi ku dadi tumpake Betara Guru nek nang wayangan kanoten nggih. Wah, tapi ku ora perkara nyanyi Guru lu kan nggih. Tapi sapi ku monggo ora kewan sing dinggo balapan. Balapan kanoten nggih. Ya ditumpaki kan jarang wong numpak sapi. Ya nek cara wayang ya Betara Guru thok kan. Ya ana. Jadi yen numpake sapi. Tapi kan ora terus. Wala aland tokhil kibasi ya termasuk ora sah meneh yaiku perlombaan adu adu wedhus adu domba niku lho nggih. Adu domba nang kene iki maksude wedhus ditu utawa pitik, walalan ora sah. Alam muharosati dikati yaiku ing ngatas adu pitik ora Perlombaannya Perlombaane ora sah, <tik> <Labi> iwadin <tik> nggih. Labi iwadin, ora kelawan totoan walau ghairihi lan ora liane. Baek mbok nggo totoan utawa ora, adu pitik iki mboten a Angsal. Angsal. Aku mau tenati adu pitek, wang roh naik haram. Lah terus, aku mau ngingoni pitek, eh. <laughs> Tapi lah. Ya gara-gara memang -gara pengaduan pitik tetap berlanjut, ya gara-gara ngingoni, ya kan. Bapak Berarti kita masuk duit saham naik kan. <laughs> lah, kalau duit ngingoni pitek naik haram, orang haram. Cuma pitek yang mau ngingoni memang pitek yang tingguh. Kanonono lo, ye? Siang nang meri nyo? Siang nang meri nyo, ye? Beki pekenak, besapa ipekenak, ye? Tere, taro kenak, lho. Tere, iya kwe tak sengikis senang pitek, kwe kata, masimo. Daki, ake, pake lho, piyak jay seng senang pitek, capirang-pirang, do, ye? Roto-roto kaya piteknya menangan juga, ye? Muti suwok, borar, roto-roto, kanonono, ye? Daki, dadi tentang PT mang mbok duwuh mbok nggo catoan utawa ora tetep mboten lanca. Lah wit tukaran dhe mbok pota poto. Watasi kula lanca. Opal mufa al mufa al mufadhal al munadolat. Yaiku panahan. Tegese ora kok panah kuwi manahku di, kowe tak panah ora ngono nggih. Napa niku? Manah sesato ilmu ramatu tegese panahan bisa kelawan jembaring. Boleh wat tombak mbah apa idza kan nalikane ono pal musafa perlombaan. Ai masafatun tegese ngeten nglakokai masafatun tegese nglakokake bareng. Bainama kifirum ingkang tetep ing dalem ngenarepe wong kang mbalang. Oke, eh, mana? Walgordi lan walgordi lan tujuan ala di kang yermi mbalang sapa wong ilahe maring tegese ngene, ngene ayo adu Titik irenge kae yo dipanah. Endi sing iso nitik iso ngenek titik ireng berarti sing berhadiah. Ngene iki lho nggih. Gardin niku maknane iku arah tujuane neng ngendi. Iku maklumatan kudu jelas. Wong balapan yo kudu jelas kira-kira Imang balapan balapan numpak apa po numpak jaran karo panadiki-diki. Kan yo ora kudu 임ang jaran padha jarane. Lah jaran cilik muso jaran gedhe yo juga kan padha jaran gedhe cilik kudu podo. Wakanat lan onopo sifatul munadalah te sifat panahaniku iku maklumaton kudu jelas. Iki sing dirah iki piye sing menang. Sing menang ngenek titik ireng e ko misale Aiden kalemeane Bayu ba banile klawane to sopo almutanadilane yaiku wong loro kan. Kang iku mau panah-panah iku mangka fiatar romi ko iku tata carane tata carane mana minqor in saking ngenani wau-wau taweqor iku isobatu zahmi yaiku ngenani jemparing algharda ing tujuan niku mang. Wala ya ora tetep opo. jemparing fihi ing dalem ardun au min hasafen utawa sertane kantel wa huwa utawi hasak au yuski utawa bolong ya pa jemparing. Wala ya kebetulan tetep apa samun fihi ing dalem ard min markin yaiku saking menapa? Sertane. Eh ngene, min marken sertane tembus Serta. wa huwa utawi mark iku ayang fuda. Yento nembus opazahmu panah minal janibi arah al akhira kang meneh. Minal gurdi saking saking maut tujuane ku mau. Waklam lan ngertesana anak iwak De detik temriguse. -te Dadi ngono. Dadi iki engko piye? Teo apa jenenge eh tentang pelaksanane mana, sing bener. Misalnya nek mana kudu nggo tangan kiwa apa tangan tengah kan ngoten nggih? Pertama, sing diku manah kudu senar jinis iki. utomo nang kotor sing dipanah ndi iko di bunderan kok panah kudu mlebu jabas berarti kan jelas kan nggih senajan kena ireng nek ora jabas ora kena utawa ngene sing penting kena ireng hmm. ya yeah, oleh lho nek sing kono panah kudu tembus ya terselak kono sing penting sadurunge kudu jelas ngenek sing ireng neng bunderan sega mana gak darengan niku permainan e, persyaratanane jelas jelas poki anu Iki persyaratane ora ngenai ireng tapi ngenai garis pinggire ya terselah. Pokane ana perjanjian sakduru. Sakdurunge. Ngoten ya Dik ya. Okay. Nah, ketika wis iya ayo Dok. Anu be, perlombaan remi piye? Nggih, <laughs> okay. perlombaan remi. Wong sing menang tok duwite. Misale kan iso kan. Lha remi-remi kan koyo wong perlombaan kan. Nggih. Okay. Tapi engko se oleh oporane gosek, tapi sing jelas sekak bareng kan koyo wong lomba. Okay. Bulutangkis ya koyo wong lomba. Nah, Sa'i si'ng dibakas, fa'lam ngerti nono si'lo. Opo, anak iwadol musabakoti saat temene, Toto balapan, Wa utawi iwat, Iku almalu bondo aladi. Al Kang yuk rijudin tok Mal bondo yang mang via yang dalem musabakoh. Wakot yuk terkadang ngetok ake, Yang mal sopa akadunmu, Tasabik ini, Yaiku salah siwijinnya wong lo. <coughs> terkadang, sing balapan wong loro <coughs> utawa pesertane piro 10 dibayar kabeh kan ngoten kan utawa wong loro tok misale Mbah Sidih mbek Kang Wahab adu manah ayo pi sak jutanan Mbah. <coughs> oh okay. nggih. Dadi iki wong loro tok misale iki wong 10. Wong 10 kudu bayar sak jutanan. Ko sing menang ndak aja iki remi bareng kaya ngene iki Kang. Nggih. <coughs> Lha nek sing ngetokno duwit iki mang wong loro sing nglakoni cuma wong loro waqt yahruja. Lah yo Lan, ngeto ake sopo. Sopo wong loro yang mal. Maan kali bareng. Wadak lan utur sopo al-musyenefu. Al-awal yang awal. Fikul yang dal Lan ngeto aken wong. Ali wadoh yang iku mang opah. Oke. Sopo mutasabi. Muta koy ini. Ya iku salah sijine. Apa kan ini? Pelomba. Pemain loro ya. Kataan lah kui goso dune nah, akate ku indah sabak nalikane dinding iki sapa bifat hisini lawan fatkasin ghairu ing liyane sin istarud datu den den tolak ku ueng <coughs> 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 mal ai tegese hadiah iku mang aladhi kang akhla jaw ngetaaken <coughs> waen sobi kang ditran waen sobi lan namun ini sapa mau wong bidomi awal iki Kel iki Di kan antin do maha bale su pico didiki sing ngarep dhewe lak aku ta mongko jikok sapa wong hu ing mal ai ali wato jeng wet sapa sokibuhu yaiku wong sing duweni asabiku kang dingini la maring mang wadakal nutur safal tak terus nasek athani wadakal nutur safal musannaf musannaf athanu tes sing nomolorifi ka ngeten sing pertama iku mau misale Ini Mbak Sidik kalau Kang Wahab, ayo sak juta yeah. balapan numpak sapi, numpak jalan Mbak aku. Jute sing dikit dingin ini mau lo ge. Di yeah. sing balap dikit sing menang. Yeah. Keri-keri menang Mbak Kang Wahab pak kalah kan? Yeah. Utawa Kang Wahab wis oh coba jangan numpak jalan, saya ganti, ayo sak juta Remi misalnya kan? Yeah. Lo remi kan iso soal kan, sing mari karom lan halal remi an guru-guru buku tatoan dikemangkan. Lah yeah. nek terjadine koyok ngene iki mau ora oleh. Nggih, mboten ah. asal ketika wong loro padha ngetokne, sehingga sing telombane ya wong loro iku tok mboten oleh. Mboten oleh. Pae berarti ya. Insyaallah. Lah terus, ndak ora sapa muslim atane nganggep bidh recalling dalem sunnah, wae ngger jamu kelamun ngetokaken sapa wong loro ing bondo, aek ile ini yaiku pembalap loro. Maan kale bareng lam ya ora kena. Nah, dadi nek wong loro iki mang padha ngetokno. Nek mung sing balapan ya wong loro thok iki mboten ora oleh, yo haram. Tapi nek salah sithik sing ngetokno Mbak Sidik Pak, iki laku dhuwit 1 juta. Piye? Ayo balapan karo aku, numpak jaran keplon. Endi sing dikik, berarti yeku kok ah. wedi e, Pak. Tapi nek kowe gak iso mbayar yo iku dhuwitku, yo ora sido tak kei. Ngaten niku sah. <coughs> Utawa iki remyekku Dik, Dik, nek iso menang dhuwit 1 juta, Tapi nek aku gak iso menang yo Ini ki ora apa-apa. Tapi nalikane ayo sak jutane nek ngono. Wah, pentol lho pentol. Piye, perlu ora ora perlu pentol. Semut mbok dubelan. Sak jutanan ngeten ki tetep hukume ha? Niki anu rada semut. Ora, oh, balapan semut. Begecot mbok du. Ayo bangke sing ndi sing iku. Ayo sak Mbak. Pesertane piro? Wong loro thok. Lah keto niki mboten o Oleh. Dan ini buatan mirip-mirip kali, bab upahnya kau kan. Mm hmm. Nih, Gampang aneh, uh, Eee, kau kan gampang aneh contohnya, Eee, uh, Gampang aneh, iso ngalah naku, na Engkau uh. takai duit, Eee, iya, iya. Enggak tak, Podo kali itu. Uh. Iya, itu kali iso ngalah naku, Enggak takai uh. duit, Nih, engkau itu enggak apa-apa. Nih. Kau ini sangat aku aku tak jadi sak juta, tapi nih kayak sangat aku kita tak jadi satu sewu. Lihat ini kan bodoh, ini dikit gitu, so ini gini. Neng opah kan buat tenang sal. Ya, neng opak ya kan. Buat tenang sal. Eh, nah, nah. jadi ketika terjadi kau yang ngata niku, mang neng -nik masing-masing pihak mengeluarkan biaya buat ten o oh, oleh lam. Jadi ilam ya sih kak ikrojuhuma lil iwat. Jadi kedua pihak pihak tidak diperbolehkan. Yuk iku napa Mereka lor-lorone lor, ngetok. Lepak, no. Ila ayut kila, nah ika nolain na kan <laughs> Ila ayut kila gejobo Centong lebakan sopo wong loro, bayi nama yang dalam antara wong loro mukhaliran dengan mukhalil Oh Gak nopukhalil e Mbak Sidek karo kang wala balapan sok jutaan na Numpak sepeda, dikit dikit anwes yang dikit menang Tapi nak jering ngaji kaya karam iku, misalnya gano ke <laughs> Lepas itu suara gak karam, tipek wong lio Gak usah bayar Eh gano kan, tipek no dikit, building basiste jikone bocah sing ora patus numpak sepeda ya padhae kan wae kaya mung diduit tok kan Berarti pokoke dipekne wong sitane mukhalile. Lah ngene iki terus piye? Tapi kan iya tapi mukhalile kudu ngimbang cahke. Pokoke kudu imbang dadi ana wong loro mana. Dadi sing iso ngenekno ireng-irenge kok sak jutanan Kang. Wong iki tak suruh ngaji kareme. Ya Dik Muhalil lah oke. Pan Muhalil sapa nei? Dik yae Dik nek mana ora iso Dik. Tapi nek dik iki kena-kena Dik ngono. <hiss> lah bleh kok kira-kira kok ben ngoleh tok ngene terus piye iku ya sembok ngono k. Sebeng jumlah de karo malaikat. Sabene karo malaikat dikambek dikoprok. Sek aga. Aku kan ono ya. Oke, okay. ono Muhalil. Tapi ora imbang. Ya paham ya ya ya. Tapi ketika ada muhallil diperboleh bikas trilamil kelan kocok kasrelam alulah pesisan wa bebas dinusake dalam sebabe naskah ila ayat khula Kejaba yen manjing fenomena ing dalem antaraning wong luluh sapa muhallilun muhallil fa insa ba kemong lamun dikiki sapa mang bi fatsi sini kelawan kocok kulan ing saben-saben wong lur minal mutasa ko ini kelawan apa pembalap ha nah, aku jamong ngalap alibatu ing wa Malah lagi mang ya berhak nampa supaya nek arom besi teh wes so 100 juta. Iki diki oleh melok aku. Ya kok apa dik? Nek melok beneran. Dedi, pa, ni, ga, lalu, dik. malah beneran. Dadi gen umpane kok gak harumno lho dik. Balapan. Nek kena aku ya diki menang tenan kari kena diki kabeh kan. Lagi, dike, lah ngene iki oleh dik. Mbok kula ngko cajilah ya ora apa-apa lho lho nggih. Tak iso urung e aku kaya <laughs> isarapat. <laughs> <laughs> Mbok okay. kula wah entuk apa dik? Anu perlombaan. Masih dikaro kan Kang Wah, perlombaan adul sawah. Aku pengen melok diri gen oleh menang aku, tak go okay. Tapi yo mangkel wong luruhane -luru kan diampun. <laughs> nek <laughs> ae direko gen kak kenek malah ken genek kata lu Remi yo ngono Remi, ayo kan sak judanan. Terus golek sitok Mbak suka celuke. Eh. Jadi, <laughs> nek Remi kenek kowe Mbak yo iso kan. Di pilek sing remi yo ketunggalen kan ora ngimbang kan bisa le nggih. Kepak ya kan nggih. <laughs> <ya kan>, <laughs> <laughs> Tadi sragino na mukhalil ngoten. Hehehehe. Aku bak ngalap sopo ikmang mukhalil al ing. Tadi mukhalil ikmang juga pria nampo yajian na pancen nisaun diki. Ndiki. Iwutawa mbalat. Aladikang. Akro jauh ngetuk ake sopo nguluruhu ing iwat. Wain subiko lamandendiki bidomi awalikrawadu melang. Akawitani ikmang subiko. Sini tibocotoma anopo. Do match, Tomach, match go Lam yuk ora uh, dan tempuhi. Tadi ketika mukalil iki ke mangko menah ya wis ora dijaluhi duwit. Ikan no, pajak barang, oh nek ngono malah dadi barang kan. Kok nganggo pajak wadhi angone nggih. Lah makete wong lurus sak ning suwi-suwi ngene. Ben ben. Kitabu Aimani wa wal Aimanu bi Fatrin Zilamzati jam uyaminin wa asluha al-yadul yumna summa utul al-khalafi wa syar'an tahkiku ma yakhtamilu al Aw ta'aw ta'kiduhu bidhikri smillahi ta'ala aw sifatin min sifati dhatihi <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Kono tugas ya dia kelonggaran Oleh uang tuh gak bayar, ngubak-ngari itu tugel sari A Wah, tugel sari A itu wah. Hehehe. kata Ayo, tadi. Lah, entar bahan Ayo, ini tugel sari wah. Wah, ini dampak ngaji. Hahaha. Wah, lakon iso itu. Ini seng tuku uang ngaket, tapi... ...habis ini mau ngeweki kelonggaran dengan uang cita seng rawasa nganggut duwe itu. Hahaha. Tunggil sari awa, waduh Ano bang sari awa, ano tunggil sari awa jadu ya melok-melok pesisan ya Tengkeh Kota belajar yang nengarap peset yono, wah kalah amat Lah ni bolok Pungpun ni ku apa? Hmm? Lah boloknya tika idwe kan tanggok nengarap ngga iku Niku Tanggok mancing Seng tambok-tambok Kudu nek ora ora tembok aku melok iki nang nggone bedik iki kan ngono kan. Tapi jirene sing parian. Tapi dari awal kan sing dimaksud itu mang perlombaan ora iku ngono. Perlombaan wong sapi ora oleh jirene benen. Jene o kepepet yo, Om yo. Ha iku aku kowe sing mbok pikir meniku tok, liane kan jawab kan ora iku tok. Akhire dadi rame ya. Hirang-hirang dino bantah kene-kene iki, tapi ya ngene kan. Lah nek bantahan niku ya eling terusain.

Kitab Aqam al utawi utami kitab-kitab. Eh. pira-pira hukumnya sum, sumpah. Biasanya sumpah. Biasanya sumpah ini, biasanya kalau cewek sumpah, terus ayo om ya. Farhan ini men sumpah ya kalau yang Sumpah tenang dek, wah ayo tenang. Iya iya ayo tenang, ayo tenang. Dikibir ini, Diki berengi, sumpah tenang. Demi Allah ilo, -dang -dang -dang. Wa. Eh, ini loh, kadang-kadang ngomong. Wallahi wadah. Ini ngeranggakin hukumnya sumpah, satu-satunya ini sumpah. Wanudhuri la naggar. Nah, dari nek cara wong Jawa, ya uni ngata ni kulung, yaa, naik kue randang ngeletarek na uni ni, mta diketawai ulaweling ngata <laughs> Eh, nazar, yung. Kue diuni opo, ni, kaya. Nah, Jawa, no, sabdo guno, tirito, wana, lepah, kan, sabdo oh, guno, tirito. Nanti sabdo kue, kan, awo, kue, kan, hmm. diuni like, opo, nah, kan. Gue, yuk, nah, kue, diuni, naik kasi labu ngoka aji, lah, kaya. Ketek ulaweling, kan, kue, yaa. Wala walung nang di darane sandet to. Darane sandet to lan nggih. kaya ngono niku. Oh makane ni kiati-ati tentang hukumi sumpah lan nazar. Nah, nazar naderi maknane ya wis duwe ikrar. Wal ai manutai aiman, aiman. Ora iman niku nerana karo kate iso diwaca iman nggih. Okay. <gulia> Wal iman utawi iman niku boten iman nanging ai aiman. Wal fad, aiman utawi lafadz aiman niku bi fathil kelawan kucocok ha fathah Iku jam uyaminen jadi jamake lafat yamin. Jadi aiman niku jamake lafat yamin. Waswa utae asline aiman iku lugutan ing dalam cara bahasane al yadul yumna. Dadi <tuk> asline saka lugut secara, secara segi bahasa itu adalah yadul yum, Ayuh. tangan teng <tuk> tengen. Sumpah kan nganggo tangan tengen nggih. Yeah. Sumpah dik. Oh. Kowe mang nek ora mukak ning kamolan, sumpah dik ngono. Oh. aku ramu kaneng kamu Kamulan, neng hadingi kamu Kamulan, yo, <laughs> oke, okay. okay. iku mang kamu ora melangsen pasar iku ora Kamulan iku melangsen iku si makmur, oke, okay. demi Allah dikemang emang neng kaneng Kamulan. dia demi Allah, aku kaneng Kamulan. lah, neng pasar mang, iku pasar melangsen, ada dik ya, jadi, jadi soko istilah bahasa ini niku al yadul yum, yum naiku maknane tengen yadul yum nama maknane teng tangan teng summa utulika nuliden mutlakake alal halafe ngatasé sumpah. Jadi, takhire dari aliyadul yumna dadi jengene alaiman akhire didadekno kanggo jengene sumpah. sumpah ya demi Allah ngatené. Wa sarane cara-sarahé piye cara yaiku nyataké barang yakta kang membr. Sopa al yaiku wong kang sulaya. Aut takki duwe ngukaké sapa iku mau binti bismillah kelawan nyebut Allah taala. Aw sifatan utawa nyebut sifat min sifat tidak saking pura-pura sifat tidak Allah ban titik yang berikut. Jadi pada eh, pada syariatnya itu sebenarnya sumpah itu mau digunakan kanggo nyatakake perkara sing member bener eh utawa kanggo ngukuh no perkara ne dianggap satu kebenaran. Jadi uang member bener kan kadang-kadang kayak member bener. Uang yang gerwe sumpah kan berarti kudu duba bener no kan? Yeah sumpah enggak sih ini kumang kaya ora tapi tidak ada wani sumpah itu aku mang ono barang duit neng gunung sing lewat iya farhan saklian ini gak gaon lah terus farhan mang sambat gak di duit ban liwat kok tertutup mbak so kan kemang juga neng ini sumpah demi allah aku gak jikok lah kan member bener ya kan dia pada tenan kadang sing jikok tapi farhan wani sumpah gak mungkin ung tidak ada sumpah kok Kan karena tenge jadi kau nak uang wes wani sumpah yuk, orang sambok blender no. Pak ya ngomong sumpah dik, kok blenderno ae. Wo aku paling ora aku mas. Bagian sekolah iku ora aku iku iku pak kancaku ora motor. Lah koyo ngene-ngene iki lho. Emang bujur pe blender sumpah kepak kaya ngene ku kan. Dalwe sumpah. Dalwe sum. Utawa mengkukuhkan, mengkukuhkan. Dadi ngukuhno apa sing dadi? Demi Allah iki nggonku yo dek, iki ora nyolong mengkukoh apa sing dadi napa hae wong. Nah, sumpah mang bidik bidik rismillah ta'ala yuk buat dibarengi kanti nyebut asmane Allah. Utawa orang nyebut asmane Allah nangin nyebut sifat sifat-sifatnya Allah demi zat sing bahu belas. ngerti tadi ki nyebut sifat, demi zat sing tukang nyekso wong wong kafir. Le senajan itu bahasa Jawa. Utawa demi ar rahman bir rahman tar rahman war rahman. Itu kan secara bahasa Arab ya kan demi zat sing gawe abangnya lombok. Lu gini, sumpah gue gak kuyon nih gue. Ini ya, bahasa Jawa ini. Lah ya, ya demi zat sing gawe abange Demi zat sing gawe gedene gunung. Iki kan nyumpahi Gusti Allah. Ngumpah nganggo asmane Allah utawa sifat sifat Allah. Ah. dite, Ngene kuwi engko iso dadi perkara wa ikut lanadzar. Iku jam unadrin saka lafat nadrin. Wes saya ati. Lan bakal teko apa makna-maknane mang fil fasli ing dalam fasal aladzikang al badau ing dalam sabare sumpah. Lha iki sing diterangno pertama iki bab sumpah. Sik engko sak bab sumpah lagi nerang bab na nangar. Nah, nah. Lha yen juga dadi ke akid ora sah apa ya minus sumpah ila billahi taala ke coba kelawan al am. Allah. Ai bi dzati Allah. Jadi, kowe gak sah nek sumpah ora nganggo asmane Allah, kowe gak sah sumpah am dem. sampai sampe ora iki sambel bedek lho sumpah kaya ngene Wajang wani diblindes motor ngeten iki mboten? Sa, sah, Gusti Allah gak seneng iso-iso kowe diblindes motor tenan. Yo kuwi wis nganggo jenggo ora nganggo mati berarti yo kono kawulane truk ono kana to ge. Di banget iki yo. sumpah saya iku nganggo asmane Allah Billahi tawalli billahi tawallu tarrahman. Ya, ya. E, kaloten niku. Dadi kakawilil khalifi kaya den ucapane wong sing <tuh>. sumpah wallahi demi Allah. Aja mbok wale wallahi kuwi lho iku gak sumpah Wawlahi kudunya, kudunya diwacok kasar haa ye Kayak pih teralinau ye Wawlahi loh dia bakal selingkuh padahal wisapirang pih <tuk> Bak wacok hu, loh kaya kawe sumpah, masa aku naik sumpah lah kaya, aku peniku kaya orang wawlahi kira <tuk> Aku naik kumpulnya kaya wawlahi loh <tuk> Waduh ye Ya <tuk> wawlahi <tuk> naik sumpah kan wawlahi Uang wawuh naik huruf kosam, wawuh batak huruf kok kosam Ya wawuh sumpah ya, Wabuhi billahi Ar-Rahmani, Ar-Rahimi, Al-Qahhari. Au bismim. Au bisme, au bismene tok lawan nama-nama Allah min asma'isake ngpiri-piri asmane Allah terselahas, maulul husna keneh bogo sumpah dik ora mau Allah tok. Asmaul husna kabeh keneh Ya, yo kayak ngene mang demi zat sing gawe abange lombok. Niki ngentek niki ora main-main. Ya Al-Mukhtasot kang den khususake be kelawan Allah. Ya kudu nganggo asma-asmaane Allah senajan ki ora demi Allah, wingi demi Rahman, demi Rahim, demi Basit, demi Qohar ngeten iki, berarti kowe nyumpah nganggo asmane oh. Allah. Allah, Allah tik kang latus tak malu, ora den lakuke fi ngendi-ngendi liyane. Khaliqil Khalqi, misale koyo sumpah demi zat sing gawek makhluk. Ha ngeten Jadi kan nyifati pengiran kan Aw sifati nus sifati Allah Mensifati dati kelawan Biro-biro sifat dati au <tut> al koi mati kang jumeneng bi kelawan dat Demi ilmunya Allah Demi sifat kodimi Allah Lu ngerti ini Ka ilmi Wa kutrotilan kekuasaan Allah Wadho bitul khalifi Utawi pelanggirannya sumpah Kulum kalafin utawi saben-saben wangmu Muktaren kang Karpe dewe ken kang ucap sidin kang jarak ligiami ning maring sumpah. Dadi sumpah iki mang gak kadaden kejaba nggone wong mukal, Mukala. sing wis mukal mukalaftur karpe dewa gak ono sing meksa. Eh maksude gak ono sing meksa iku mang? Kowe sumpah tak gecek dah semu ya tadi kan. Eh, dadi utap dengan panejo, dengan tujuan. Lah nek nek dipaksa piye? Nek karek delok. Lah kok nek perkara mang memang kudu memaksakan ke sumpah ya kudu dipaksa sumpah. Kaya kudu sumpah, karena tetap li. Ande kan kudu sumpah kan? Yeah. Nek kue ora sumpah berarti kue iku mau bener, nah, kue nah. seng lakoni. Ya. Tapi nek kue sumpah berarti kue itu oh, nah. orang lakoni. Ya ngaten, yeah. Nah, nek ngerti ini kan jenis orang meksoh. Tapi karek kue, kalau wanis sumpah nek kue ora berarti neknya wanis sumpah itu tak, tak bener loh. No. Kaya gak wanis sumpah berarti ya kue. Ini orang meksoh. Waman capane wong, khalafah kang sumpah sopo mwong bi mali kelawan sodako bandane, ana wong sumpah sodako bandane, iki kaya, kaya ucapane wong ini. Lilah ya alayah, an ata alaya <laughs> sodako Iku lilahi, tetap kedua Allah alayah yang atasnya yang sun, an ata sodako. Ini yanto gawis sodako sopo, yang sun bi kelawan bondo yang sun. Pokoknya, dhuwitku iki kanggo Gusti Allah. <tuk> Lha okay, ten niki berarti padha karo sum Cumpah. sumpah. Mergo mbok catut namane Gusti Allah, Gusti Allah. I menthok kanggo apa Mbah? I pokoke iki kape menthoku iku lillah kanggo Gusti Allah. Heh. <tuk> Wah, <tuk> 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 berarti iki kabeh. <tuk> <tuk> Lha leleku kanggo sapaan? Lillah iki. Pokoke kape lele nang kene iki, Mang, lillah taala iki duwe Allah kabeh. <tuk> Perkarane dijaluki gak malah entek <tuk> iku. <tuk> oh. basa tenene mbak atas nama MM Allah kok ora ana wong njaluk rak mbok kene <g thoroughly> yen <you> <Aubain> tak ngene. Wa yu abaru anden milang an hadzal <dizer> yamini ing ikilah saking ikilah sumpah tarotan ing ambalan sak ambalan biyaminal lajat kelawan sumpah angas wal godop lan sumpah muring-muring wa -muring. tarotan sak ambalan binadril lajat kelawan nadril wal godop lan muring muring dadi Iki ana 2 nama, sing ngene yamin lajat wal gadab, nadar lajat wal gadab. Nah, ketika wong muni lillahi alayya, Allah, kedua Allah, untuk Allah. Punyatan saya punya tanggungan e, jadi ngene. iku keduwe Allah yang ngatasen ingsun apa anta, apa antara an atas sedha koyen to ga iso tak ga sapa ingsun piye. hanya akan aku setagakan kepada Allah. Ah. Misale ngoten iki. Lah kaya ngene iki ya kaya wong nandar, ya kaya wong sum, sumpah. Apa dharani nandar nyatut asmane Allah? Ora darani nandar. Kaya wong nazar kan ngoten nggih. Wong sumpah itu biasanya kowe nglakoni apa ora, ya apa. kan ngoten kan? Iki kaya makane iki darani, lajat wal gadab, ya nandar lajat wal gadab. Oh. Fa wa mongko utawi khalif sumpah. Ay al-halifu tegeseh wong sing sumpah wa nadi ilan wong Iki koyok kelepu wong sing sumpah utawo wong, nah <tuk> wong, wong, wong sing nadar. Wais denga den? Wong sing komunik koyok ngata nikuma wong sing sumpah utawo wong sing nadar. Dan mukoyarun kono milah. Kono milah, nopo. Raka milah sumpah utawo nadar. Dan nikubayina, bayinal wafai yang dalem antara ninuhoni bima kelawan barang. Khalafakan sumpah sopo wong alahi ngata semah, Weltazamahu lan tetemake sapa wong hu kelawan nazar minasota koti saking sedekah bimali kelawan bandane wong au kafaratan au kafaratan ya mini utawa mbayar sumpah fil adhari ing dalem kala kang adzar dadat iki kena kuwe sumpah oh, iki nek kuwe nazar kan berarti bisa kuwe duwe sak wakul oh, eh. wis kadung kowe muni iki ngono kanggo bakal tak sedakono kanggo Gusti Gusti Allah ora Gusti badam gak rencana kan berarti dari kata-katamu iki mau kan koyo nandar kan utawa koyo-koyo kowe iku yo sumpah wallahi iki bondoku arep tak sedakono ngono kaya ngono niku kan nah ketika terjadi ngono Pakmu oleh memilih salah satu dari pelanggaran oleh mbok langgar tegese ora mbok utawa tetepno oleh mung ni. Tegese mbok sodakoh. Nah, paham kaget Kang ya? Dadi yeah. awakmu diperbolehkan memilih satu diantara dua. Nek mbok sodakohna no berarti awakmu netepi sum sumpah, sumpah utawa nagar. Tapi nek ora mbok yeah. sodakohna no berarti awakmu kudu bayar kafat, kafaro sumpah. Paham aja teh? Yeah. Ora kok bebas memilih. Oh, oleh tak jere oleh dipilih. Woleh tak no, orang tak sodakohna orang ngono. Oleh orang buat sodakono, tapi membayar ke apa? Ke paro. Utama buat sodakono kabe, usah membayar ke paro kono. Ya, ini mau pilih hati. Nek masak kono gede, mendi ambil lembok langgar ah. Tapi nanti mau bayar nyusak meneh, Nek bayar nyusak meneh, Mending diwaino kan, kono kan. Masalah itu emas. Emas gede itu sama meja. Kau isi kadung mending mbok langgar, yoleh. Nangin kembayar ke paro. utawa ora melanggar ilangno kabeh. Woh ilangno kabeh. <laughs> eh mamah kabeh. Lah <laughs> kaya e ngene iki mukhayyar. Dadi sembah jenis kaya ngoten niku utawa nandar jenis kaya ngoten niku awakmu diperbolehkan memilih di antara dua. Lah uh. paling ki ketemu opo oh, iku idune dipangan. Di Loh iku oleh ngono lho nggih. Oleh pambe momento kalung gowoe di bang mbayar kaparan ya bae yo. Lah Dadi nek paden mbok langgar, kowe kudu mbayar kafare sumpah miturut kalau kang ngaer. Oh, <laughs> Wa fi kawlin ing <yang> dalem ya semu wajeh bu eng ya men yaiku kafare. mbok langgar berarti kudu mbayar kafare sumpah. Wa fi kawlin dalem qul al Wajib hu iku mau. Ana sebabe wajib alwafaun hu. Engga. Deka ora kena mbayar kafaro. Deka wajib nuhune apa sing dadi ucapane mau. Wah masak mece, coy. Masak mece, iki wong sing buta dhuwit sak pirang-pirang e. Iki sing Bima kelawan bareng itu ta ja mau kang wajibku engmah. Wala sayalan ora ana suci-suci like villa ini eng dalem napa? Eh langgone. sumpah. Wa fasaro. Lan mertelake sapa musuhne Bima kelawan bareng sabokang wis dikik, apa lisanuhu lisane wong misale musnad jelano misale ana wong kedlanjur sumpahilate piye? Ilal ladzil sumpah. Kedlanjure kadang-kadang ndekne ora sebenarnya ora arep niat sumpah, nanging bojone ketrujute lambe kan? Kadang dadi wallahi ku loh, aku sumpah. Kan ngoten kan? Bagaimana orang yang terlanjur lilate muni sumpah bin khairin saking liyane? saking liyane min keri ayak sisa saking liyane ya, sumpah sementara dia itu tidak berniat untuk melakukan sumpah nanging kedelak kakoli kok wong go, tingkah muring wong muring -muring. Hmm. sadar utawa wis kadung aku utawa nglindake wong mang utawa kesusune wong balang Bala demi Allah wang, wallahi marau tanca ambalan tapi orang yang balik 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 kumang orang ngedelanjur jarak iku ge yeah. Orang wang ngestelanjur sumpah, wallahi lo tak enak weh, astaghfirullahaladzim aku gak niat sumpah, wang aku, aku radinan aku enak nek kok, kaya kata neki kan Nek yeah. nek ngedelanjur sumpah kau ingatan, tapi aku ono niat sum yeah. sumpah, sumpah fi waktu aku reing dalam waktu lio, asal orang dibulan baleni Nek ping pindor <coughs> apes orang ngedelanjur a ge, yeah. lah nek waktu <coughs> nekku buatan, buatan nopo nopo jengseh, misalnya orang kudumbuak kafaroe utawa napa no, um, wae no, pancen kedanjur kan. Lha nek muring-muringe sumpah demi Allah kekno kuene. Tenep ora, sumpah demi Allah weding pindo wis kesempatan mikir. Uman sapa sumpah sapa ala, bohong. Sumpah Allah ya Allah nyantong lak orang lakon disebong saya an isi-isi sumpah. Aku gak bakal ngrakon iki pokone. Loh, maksud e piye? Ai kabeh abdi aku gak budakku. Sepeda motor ku ora bakal tak dol. Demi Allah loh, montor kurang bakal tak jual. Wah, ini sumpah ngono ya. Ini sumpah tidak akan melakukan sesuai. Pak terus roto ngucuk-ucuk, perintah sopo. Wah, ngawiru yang liya. Ini bivi lakoni. Iya, Pak. Beda mah api anu ngapain ukus sepuluh juta. Aku kaya suka sumpah yuk, biar. Ini betul-betul ngono. Ndek nafra gilem atol, wong-wong-wong li. Iya, aku kak bapro. Ini kanu gilem sepuluh juta. Ini betul-betul takut suka dong sumpah aku ratol yuk. Basane fa amaro nggih, memerintah nopo wong Mbah. Dia memerintahkan orang lain untuk melakukan yang dia sumpahi ku mau. Yeah. Ya terus kena langgaran apa Bapak Allah monggo nglakoni sapa wong liya ku mau. Pian bakal entar adol sapa eh Abdul Khalifi, enget Abdul Khalifi ing budak kang den sumpahi, misalnya. Aku ora bakal adol budak iki. Menan, nggo eman, Atau aku enggak bakal adol iki. Padahal ono rek daerah. Aku dol ono, dol ono. Aku kadung sumpah ra adol. Terus ditul tenan nek atane ora ate gap mlang mlanga. Ah. Mung ora dek yo. Kira nah. cara wong Jawa ngene nek es pinter ya Kang. Kayak e, nyipati ngoten iki jenene. Nah. Lha dek tenan. Lha dek tenan. tak wene wong tenan. Sumpah demi Allah tenan ora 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 tak wene wong. Ora tak wene wong tak dol kok. Wes wong Jawa pokoknya pinter iki. aja maneh wong lho Dek, tak pesen. Iya wis. Balik didol wong. Tegel wedur kok.

Alam yaknan mongko gak nerjang kok. Hmm. Apa dari kal khalifu ya iku mongko mongko wong sing sumpah bi fi li ghairihi kelawan oleh nglakoni wong li. Jadi yeah. oleh nglakoni wong li ya padahal kene amarol lho nggih. Ya. Yeah. Ternyata dianggap tidak nerjang. Oh. <coughs> Ila Ayurita, kejaba yen to ngarepake sapa al khalifu wong sing sumpah ngene Kang. Ana ustune budak Malik utawa khalif, se ana ustune khalif wong sing sumpah iku layah lu gak bakal ngelakoni, Wae yo khalif bala kowe lan liya. Liyan tegi petembotol pe. Deme Allah ora bakal tak dol, tapi diki direncanak. Engko tak kono ngedol Om Cah. Tapi kok ndang pokoke ngedol wong liya, Dik. Ora. Wong liya lah ya ora tak kono ngadol, deme Allah wong liya lah ora oleh adol. Lah nek ngene wis dadi, Dik. Kowe ora isa perintah iki ora isa. Eh, dadi ngene kopi kok dadi ngono, Cah. Ya kedeleng-jelasan, ora kedeleng-anjer pas emosi sadar kok iko nggih. Dadi padahal ngene iku dikdol dik, awake karo Om Engga tadi kita tetap dianggep manggar lojang kenek kafarohe sum. Fayab <coughs> fayab fayab khos, fayab khos rejang sapa wong sing supah bifik limak muri ki kelawan. Oleh nglakoni wong sing den perintahno senajan niku mau wong liya wong dek Iki ora bakal tak lakoni utawa dilakoni wong liya. Nek ngono tho ana demi Allah. <laughs> Ama laukalapa pun lamun sumpah sopo wong, Allah yang kikainyata orang nikah sopo wong. Fawak alamun kumakil laku sopo wong, gohiruhu eng lianehu, fin nikah ke dalem nikah. Iya ya. Iku kaya seneng ngatemi tenang apa orang. Demi Allah orang seneng. Enggak rabi tenang apa orang. Hehehe, baru dirabi itu. Anu dik ya, kue makil laku. Jadi engkau ijapin kue, kue makil laku ngijap. Kau bule ini Saya terima nikahnya untuk Mbak Sidiq. Hahaha, saya Kobil ya oleh diwakili kan ya, ya. lah sing nek nah, ngoten piye terus kok terus mbah apa jenenge diki makili nikah mbah Sidik padahal mbah Sidik wis sumpah gak bakal ngerabi, ku mau nek ngono piye fa ina mung setune mbah Sidik nggih iku ya tuh berarti nerjang lho sing lakoni kan ora mbah Sidik dhewe iya tapi kan kagum Mbak Sidik kan? Ya, nah, Kopil tuh, saya terima nikahnya untuk Mbak Sidik. Jadi, dipilih wakili kelawan oleh ngelakoni wakili mang dianggap ner Lagu maring, sa kha lefin nikah, nikah Nek nikah, nek nikah bisa <hesitation> <coughs> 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 Yang enggak, tahu, mbak enggak, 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 atur, dia sumpah enggak, dia tak enggak, karena aku enggak, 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 aku enggak, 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 anak perempuanku dengan nopo sidik de ini biar kan jadi si kan. <gurus> <Dari> agak nyambung <gurus> jadi saya terima nikahnya untuk sidik kan karena kau juga kan, kan. eh lain nah, rejang tangking ayunin rejang sumpah lu rejang lebih Dek? wah oh, semikir iyo kafaroh pun jigo singiki aja kayak ada timbeling lele <gurus> gerung-gerung aja sum sumpah Kaya seben pokoknya orang kena rabi nema. Bo, Sumpah, sumpah. Demi Allah, demi Allah. Rabiku wajib kok. Kalo gini, iso, enak wajib kan? Tapi kadung sumpah ke rebujung, sumpahmu, sumpah dipeksok. Ini, saya seneng ngerangkana, bujuku setia. Setia apa? Setilah itu ya. Ini, Kiki kok diwarai yo mari kowe dikiri ten iki. Waman tak pandang wong sumpah sapa wong ala fi li amra ini ngatasen nglakoni perkara loro. Misale ana wong sumpah untuk tidak melakukan dua hal ka kauli kaya apa? apane wong wallahi demi Allah. Ala albasu gak bakal nganggo sapa ingsun hadaini ini ing iki. Iki hadza ini ing ikhlas kambi loro. Eh demi Allah kambi loro gak bakal tak engko. Tenang para Pak, demi Allah wallahi tawallahi billahi mudah. Udah kok sampe tinggo kabeh. Ya, kabile lure iki nakal tak nggo. Maksude lur apa piye iki kan ngono nggih. Fafa alam monggo nglakoni wong sing <meng> sumpahiku Mang, ai laisa. Ai bisa tengse nganggo wong akad dauma insallah suci ning kabeh. Wong lambaknat dianggap ora nerjang Kang. Sing <chat> nah. buku kan titok kan. Lah sumpahmu kambi luru. Kambi luru iki ora bakal tak enggo demi Allah kambi luru iki ora bakal tak enggo. Mbok nggo salah sitok berarti ora ner. Lah bisa iki kambi luru iku abang karo ijo. Sing mbok nggo sing abang ya kan? Lah, fa'in la bisahuma mongko lampun nganggo sapa wong huma ing klambi sing sitoke makan kale bareng au murataban utawa urut. Nek mbok nggo bareng berarti kene wajud... njang Nek kue nganggu bareng nganggu ke abang Terus ganti nganggu ke abi Berarti kue ya ner Nerja. Nek si tok apa rapopo Tapi nek <coughs> Ngalir kerja Nek ngalir kerja Misalnya Ke sumpah bakal nganggu ke abi loro-loro Nega Kan mau nganggu si tok Yuk coplok nek tuh nganggu si tok ya, Ingat ini dianggap ner Nerja. Nerjang Paham nih? Nerja. Ya. Tapi nek nganggu si tok ora. orang Masa si tok gede basi dek Hahaha Paham ya? Lah beberapa tahun kowe eling ternyata kelambi sing mbok nggo iku mang wis mbek nomba sitik terus mbok nggo awakmu mbok silah. Kowe berarti ner. Paham. Dikancak kabeh loro bae demi Allah ora tak nggo, ora kabeh. Mbok kowe sitok eh timbangku tak tak nomba sitik. Lah, kowe wis lali. Lali. Telung tahun kowe nomba sitik nyila kelambi disilek iku mbok nggo kabeh akhire kene njang sumpah. Oke. Fain qola. Eh kan asa mongen wong. Nek kaya ngono nerjang fain qola mongko lamun ngucap wong, la juga bakal nganggo sapa ingsun ndak ngiki klambi. Wal hada lan bakal nganggo sapa ingsun. Ya iki yo iki yo ora tak kan asa wong bihakadima mu kelawan salah sijine iki mang. Wal mongko ora ucul. Apa aynuhu ya iku? Apa yaminuhu sumpah wong. Bal idza fa'ala. Bale, ida faala tetkalane gawe sapaung alakhore ing meneh khanasalah gender ner njang eden maneh. Paiki iki ora tak kuwi Allah ora tak kuwi iki ora tak kuwi. Kan koyo-koyo disebutno dewe-dewe kan. Tapi mbok dicetok-tok tetep diarane ora njang. Ngono lho nggih, paham nggih? Wong iki ora tak rapi, iki ora tak rapi sing mbok dicetok-tok. Dimak pahammu? Tu kan nemen. Seneng cah kok, rondo itane kali iki durung kali. Demi Allah lurun-lurune ora tak rapi. Barang buk rabi tenan seng sito ee, seng sito Ya wesh, tapi orang-orang berabi kan rejang sumpah. Ya, neng rejang ini kaya kena kava, waka, sawes, titik nge, paham ya? Saiki mbakas kava sumpah. Lah orang rejang sumpah iku kava roi apa, membayarnya apa? Ini orang buk bayar kava roi, mw kuwedi kita uloweling, jadi ini orang tuwek-tuwek, tapi ini kan mw kitab lho, ge. Ngo buka ini kitab uloweling, bahasa Arapnya apa, gini. Mm -mm. Ula iku kaya yatun. Puter iku abyatun. Ireng iku aswatun. Berarti yatun abyatun ku aswatun. <laughs> ula putih ireng aku nduwe ya. Oga ngono pokoke nggih. <coughs> dadi ha ah, iki kafaro ini nek kadung terlanjur nerjang sumpahmu ke kudu bayar kafaro nek gak bayar kafaro kuwe to. Dene duso dadi ula weling iku ya wis sempo iku Nah, wa kafaratul yamin itu tadi kafarai sumpah. Wa ya kafarai sumpah, e al kali itu kese wong sing sumpah idza e kanasan sana nang rejang sapa wong. Iku e mau khayaran kena milih kan. Waduh kadung tak terjang iki. Kudu mbayar kafarah, ya kafarah e kena mi. Fiya ing dalam kafarah baina salatati asya'a ing dalam antarané telu pira pira perko. Oh, kurung mati le. Jarak. Isa adu. 29. Lho, 29. Sih, hmm. Ya. Bon. Eh, yes, makan. Bon. Jadi uang sing terjang sumpah iki mau napa kena kafaro kafaro la kafare sumpah iki mang no ana telu awakmu oleh milih saka telung perkara iki mau akad dua sing pertama <coughs> ngitu qurakabatin mukminatin ya iku merdekakno budak wedok sing mukmi mukminah mukmin salimatin sing selamat min aibin saking cacat yukhilu kang rusak apa taat bi amalin kelawan penggawean au kasbin utawa utawa nyambut gawe. Dadi pertama kafare sumpahiku iku mau kowe merdekakno budak ono budak wedok mbok merdekakno. Iki kafare sumpah sing pertama. Wa taniyah uta nomor loro nek iku mat tutur. Fi qauli ing dalem nah, ta musallaf. Ah. Au masakinah. utawa aweh mangan 10 wong miskin. Lah mila iki sing kake Dik. Budak larang lho Dik. Nggih. Ya merdikane budak iki. Wis tape rong taun lho. nomor loro ne yaiku aweh mangan 10 wong miskin. Miskin. Ora mung warung ae do tak wong 10 gak ngono nggih. Semben wong sita iku miskin, miskinin saben-saben miskin mudan ing sakem sakemut wong sita entuk sakemut. Tapi kan gue liat uang miskin sepuluh kayak isak mutan Walaupun anak ini kita main sumpah terus aja kayak bilang sing iki kayak gue sumpah gak tau Oh kowe orang-orang kelima ngaji okay. Aku sumpah tak bayar oke okay. Aku sumpah aku menguntungkan uang-uang miskin oke Wadah <coughs> Lihatnya aku tak langgar Orang tak langgar aku gak nguntung Loh sekali aku ngelanggar bayar sih oh, ini Tapi sumpahmu pamane buat tetepi lu gede ku <laughs> Sumpah kue tak kayak duit sepuluh juta Kira-kira okay. orang buat langgar Oke, kula langker tulke sing amun asarote masakin nggae wong sepuh, 10 wong sita sak metek ya malah entheng Auritlin. Dene sak met iku utawa sak utawa sak liter nggih. Wa san lan 2/3 min habbin saking wewijan, min kholipikutin saking lumprae min min kholipikuti baladin. Yoi ku sangkeng lumprai pangan pokoke pokok wong Indonesia ya berarti beras. E? Kaya kaya wong Jepang ya mungkin bahan pokok e ngegok ni iwa iwak Iwak dati. Min gole pikuti mukafiri yoi ku <coughs> bahan pokoke negarane wong sing bayar kava. Wala yujijiwulan oranyu kupi vieng dalem itam. Opo girul kabi wijen min tamrin saking gomo wak lan kentel susu pen... kentel Jadi kudu nganggo ukuran negoro iku mang bahan pokoknya opo ngotong, ya. Wasali nomor telu, ya. Ya, memang sing pertama merdeka anak budak, orang mungkin, ya. Kau gak yakin, ya. Kau sing nomor loro, ngak imangan wong sepuluh, wong mes, naikin mungkin, ya kan. Tapi wajem penggudulanan, sumpah-sumpah ngeniku, ya. Ngo malah kewalik, ya, ya. nomor telu, naikin mat guru, nikah naikin kepepet, kan, ya. Kok gitu, ya. Fadhalidha tengga uh. pentulidiku mat kurun dentu terfikoling dalem demusunab aukiswatum utawa aweh pakaian wong mis. Yes, au yafau yeah. nampake sapa al-mukafiru mm ya wong sing mbayar kafarah likulin maring saben-saben wong minal masakin saking pirang-pirang tauban taoban ing pakaian taoban ning pakaian siji. Aisyah tenggese suwiji-wiji yu sama kang denek narani askiswataning pakaian mimah saking barang yuk ta duk den adatake apa lub suhu nganggo ne wong kakomisin koyo dene baju kurung au imaroten utawa serban. Au kimaroten utawa kudung, au kimarin utawa kudung, au gesa utawa selendang. Nah, jadi, ya dadi, tahu-towo kene aduk nggih mangan kene misal larang beras ya wis takira biye yo. Sing nomor 3 milah nganggo toge gak nggih mangan kowe nggih miskin sepuluh. ora kaya beras sakmu di beras sakmu cara tuku ambile telu iki piye gak ngono sa mbok akal ae golek klambi 10 mbok ana wong miskin sitok si termasuk diarani iku pakaian ya iku ing antarané kaya baju kurung utamane serban wong sitok pakai serban sitok sitok ya termasuk pake utawa pake kudung sitok sitok aja kudung cilik-cilik mekar romak tapi kan yo pakaian utawa Bukai selendang, ikut gak kelebu pakaian, tunggu selendang sepuluh bukan itu misi tau ora orang komes, orang larang. Selendang aja gue kue, kena bungo, ibre ibre. wala ya ora orang cukup, apa kufun gak sepatu. Jadi bukan sepatu ikut orang makili gak, baik pakai. Tapi dengan selendang, bukan selendang cowok makili kang sebenarnya gak. Udo malah dek e, dibakas namanya ya e, kang sapu tangan tapi nengok nggih, nggih sapu tangan. Wala, ndak ingin mbah malah sering ngantep, ah. Ndak se-lendang, ingin gitu. Nggak kututup udung. Kututup udung, ya? ora cukup, apa ngapain, apa? Kaos tangan ini, gitu, ya? Ya, ora ingin kaos tangan ora cukup. Ora dianggap, apa, ngeweki pake? Ayut, wayang, itu nampak lirojul mereng wanang apa saubisa ngiring utawa ngene kowe nuku ana cilik-cilik bayi-bayi mang lho bayi iki wong miskin iki <laughs> tuku bayi klambi bayi kok no. Mbak Siti aku ora anak cilik padha am ngene Dik bukan ana neng ngono <laughs> ge iki sumpahku Mbak iki kafara sumpahku poke opo ngene gret to ya Kang <laughs> ngene ah iso bom roaten utawa wong wedok <tegur> wala yutarot lan ora den syaratake edon kalih maneh apa kaul madfu'i ya iku anane Kang Den wene iku ayar, or, Aa, nah. <tuh> <pokoknya>. <tuh> okay. nah. jadi den kudu anyar ora ora disaratno klambi sing wene kudu anyar tapi sing penting ora amoh pokoke nggih ora syarate ora kudu gambi ah kaya juso monggo kenapa dafu nampakake iku mau malbusan kalih wong Kang Den nggo lam tadab kang durung ilang apa kutuhu yaiku kekuatannya klambi. Yang penting klambi iku mangga isa fantes di. Mm, ora klambi suwe-suwe swak iku, nggih pokoke klambi banget bolab, <coughs> kaparo sumpah iku. kita kudu kaparo ya nduk, no, gak kenek wis rada dhinggo nggih. Klambine sing isa ora ketang digorong dina ya bedah di. Sing <coughs> kenek nyajit monggo lamun ora nemu piye aduh, niku <coughs> da Nengono piye, ya, filem nyajit sopal mukafir wong sing mbayar kafarah seane 22333 lune ora ono kabeh. Mbah budak Misalnya, ya ora ono. Ngeki mangan ya ora di duwe. Apa meneh ngeki klambi ugritae ora kuat tuku. Misale ngono piye? Fasiya mumongko poso, ay falya jal ay fal yazmu tegese netepi kewajiban u ing mukafir mukhaf mukafir wong sing mbayar kafare mang apa siya musalah tati ayamin poso telu piro pira melak nah, poso telung dino kene. Ke? Iya. <coughs> ah gak diweke poso telung dino nek nah, wae poso telung dino kene eh? Lah atur poso telung dino iku apa telung dino glandeng gak usah Muka ngono apa pik walaya jebolan ora wajib apa tetap uha. Ya iku ngurutake Empat seminggu ke Senin poso soso ora. So, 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 Rebo poso niatem poso kafah. Pokoke sing penting kue iku telung, telung tiga, Telung Nah ini kudu run, hmm. run tot pabok ya, pilih abdari minat kalau nggak mengadar. Hmm. Bon. malah sebulan, Pak Sopi. Iya, hahaha, oke. faslun. Fi ah kami nuduri saat tentang hukumnya Nadar. Nadar. Nadar mah dik? Nadar mah <coughs> aku ngko nek sugih tak gajekno Mbah. Wedah. Nah. Iku Aku yakin senajan kembar kafaro sing mbok neni mangkel. <laughs> iya ya Kake. Wis tenan aku ngko nek sugih Mbah. Nek sugih dhuwit jenengan tak tukuno mobil. di dua akhir terus ya ah lu tak kafaro di bang nukar mobil gue oke di di mana ya berarti mukul mukul sabun bedang tak ada oke ini bilang kamu paslon teh pasal pih akan menuduh yang dalam pura pura hukum menada utawa dua u ikut jam nadrin jadi jamae nazar nadrin Wa wae tenadha pidali pidalen kawan kang godal mukjamaten kang den titik siji. Dene <tuh>, di titik siji sakinaten tur diwaca sukun. Wa hukiya lan den crita, wa hukiya lan den critake fatwa ana sing diwaca ora nadhar nanging nad te. <tuh>, wa okay. fatwa <tuh>, nadhar ora diwaca sukun nanging nadhar ana sing diwaca nadrin ya. Yeah. An-nuzur annad Nadharin, ya biar wala si masyafatka pokoknya ngono Wa makna wate maknane nadharin ku piye Ku luhotan yang dalam istilah bahasanya alwadwi ku jan Janji Janji ku kue janji itu adalah hutang tik Kue janji Jadi yang rena pembutuhkono sate Hehehe Aku diberitau sepuluh ade Hahaha Kumul-kumulat ya pak Nono cirooo Sebenernya Jadi Ya iku cara basan itu adalah janji bi khairin janjine kelawan kebagusan ausarin utawa janji ninggal perkara. <coughs> Wasaran lan ing delem cara salek iku iltizam kurbaten. Iku netepake <coughs> ya iku napa peparek khairin. Khairil azimaten sing ora wajib. Ya tetep awakmu ingin melakukan kuwe nazar nek kasil aku peposo sak wulan. Iki ora menen karo sumpah lho <coughs> yen nazar dadi arep nglakoni perkara sing sunah kan misale ngoten bi asli sari kelawan asine sara wa nadudutena taku durbane ora rong perkara nah dari dibagi loro akaduma salah sijine ku nadrul lajat pertama nadrul lajat mau terang no mau dicik sifat ke awal iku sifat ke awale yiku al lajat wa al lajat nadrul lajat iku atamadi yaiku ndawakke fil khusumah ing dalem Permusuhan. Memperpanjang permusuhan. Wal muradu teka den karepake biadan nadhir klawari klan nadhar metu apa nadhar makhrajil yamini ing panggonane sumpah. Nadhar lajat iku mang nadhar sing metu barengi napa nggone-ngone sumpah. Kala samar koyo sumpah koyo nadhar kan ento niku jenene lajat kok barengi nambani Allah nento Piaya ksi dalen ten nejo sopan nandar wong sing man an nafsi ing oleh nek mau kan nek nandar nek sumpahmu iku kan sumpah sumpah kaya nazar apamu kan mileh kan nek mbok itu adalah bagian dari sumpah ya iku mau da nah, saiki nandar iki mukmurni nazar piaya nah. ksi dalen ten nejo sopan nandar wong sing nandar man an saking ing oleh nyegah awak dhewe man minsaen saking suwi ci Dia bernadar bahwa aku gak bakal tuku togel mana, misalnya gini. Aku gak bakal, aku ismu dadum nek, kapok, aku sara bakal ngebiara mana. Ini berarti kewesmu, oh, wala, wala yaksidalan orang nejo, sapo wong, al kurbata yang pepareg. Tau ndek no gak. Jadi oleh meninggalkan nikmang, tidak hanya ngepareg. Misalnya dia meninggalkan wafilan lah nikmang, engdal mikmang, kafarotu yamin. Jadi ono kafaroy sum, sumpah nek-nek nikimang orang nejo untuk ngepareg. Berarti kafarah kok dene kafara sum hmm. au utawa barang iltazamahu kang netepake sapa nadhil wa ing mabin nadri kawenantar wa tani uta sing nomer loro niku nadzurul mujazah nadzar mujazah wa wa nadzar mujazah iku nawoane ana rong warna nadzar mujazah iku -na salah sijine nadzar mujazah iku <coughs> ala yukal ala yuk allikahu ya orang gandungake sapa Eh orang gantung huk ing nazar sopo anadhi wong sing nazar ala seni suci-suci. Yaiku sing dingene nazar mujaza mau wong duwe uni nanging unine ora digantung nang ngene sesuai. Digantungne maksud e piye? Engko nek aku kasil tak kakeh dhuwit ngeten iki berarti gantungno nang ngene ka kasil. Nah niku jenenge kan. Ya dheh pokone sesuk kuwe tak kakeh kan ora ana gantungan kan? Kaquli kok ucapane wong ibtidaun. Eh ngabehi sapa nglilahi lilahi taala iki mang alaya ing atase ingsun sing ucap lillahi alayya saumun dadi lillahi iku tetep keduwe Allah alaya ing atase ingsun saumun nate puasa utek kono ta bu budak la kaya ngeten berarti sampean duwe uni saya harus berpuasa karena Misalnya aku nandar duwe uni dadi saya wajib melakukan puasa untuk Allah utawa alayya sa'ikun utawa untuk Allah saya memerdekake no budak. Bae untuk Allah saya akan bersedekah bae kalau dik mau. Wa tanuta sing nomor loro niku ayu alikau ento gantungake sapa wong ing nazar, ngeten. Ayu alikau ento gantungake wong nazar sapa ana dirung senetar alese ning atas wiji-wiji wa sallana wa isara sapa wong. La maring tani sapa almusenuk ki musenep wa nadru ta nadri ku alsa mu wajib fil mujazati ing dalam muja mujaza sekadar ke semua iki mau sing paling nemen wajibe ku nadar muja mujaza nek liyane iso mbok lewat kafarah kaya wong mau ala nadri ning atase nadar dadi nadar mujaza iki mang nadar sing nonong. nang gone mubah wa taatan lan ketaatan kakole kaya dewe wong ai ana diri wong sing nadar Misalnya dia nanti nanti ini insafallahu maridi Insafa lampun paring waras sapa Allah Gusti Allah maringi lara ingsun wa fi batin usak lan diam supaya naska maro dilara ingsun auqufi auqufitu utawa lha apa auqufitu utawa den cegah sapa ingsun sarwa aduwi ing pira ing alane musuhku aku pokoke duwe uni nek pancen Gusti Allah maringi mari awakku saka lara iki utawa nek aku iki mengkang diancam pargan. kok diparingi slamet saka ancamane parhan lah kaya ngene iki berarti kalbu Falilahi <tuh duni> mongko <tuh> aku tetep kudu ya Allah ala ya ta ingsun apa an usholiyaya ntu salat sapa ingsun au asuma utawa sapa ingsun au atas sada koda sedekah sapa ingsun pokoke aku diparingi slamet aku arep poso oke aku arep poso nek aku diparingi paring kasil iki lek kudolan lemah engko sing 10% atek nambah sithik wae keteniki nek nandar iku ora iso mokaparoi nggih wajib wajib ing nandar seina dira tegese wong sing <coughs> mengkono -mengkono. Ay, nadir, nadir. min dalika saking mengkono-mengkono ai mimaste saking bareng nader kang nader sapa naderku engga men salatin saking salat ndek kasel kudu salat awso menutu so, <coughs> utawa puasa awso dakote utawa sedekah ndek mok muni puasa utawa sedekah ta salat dia terus menendekane nendekne kare unine Apa mbaring ya kang tumibal ing atase mapalismu jeneng. Dadi kare kumantung apa sing mbok tibano? Aku nek kasil tak poso cah. Berarti kudu po? Poso. Kare tujuan. Eh kare iku mau mbok tibakno ning apa? Jeneng sing mbok arani, "Minasulati saking sholat waqollu." sholat cah. Waqollu ta siti-siti rakaat nerakaat. Kuwi pangne muni ngono. Sholat rong rakaat iki wecuk. Cukup. Tapi nek kuwe muni, aku nek kasil ape sholat 10 rakaat, kudu 10 rakaat. Manane mbok jane 10 rakaat? Tapi aku naik kasih <coughs> apa, sholacah ngeni kurang-kurang kata sekali, cukup deh. Aku so poso, aku naik kasih apa poso telung ulan, yukutu poso telung ulan, mau nenek, iya kan? Tapi aku naik kasih lika poso sedina ngata nekim pun, wakal bon. luwutai sitik-sitik poso iku yaumun mau sedi, sedina lo. Temen kan so bejablas no, kaya naik poso deh, iyo, poso pirang dina, iyo sekarang aku <laughs> ojo dipancing karo barat. Tapi poso pirang dina, gue tau lah, koko dapur, we. Uh, Sa ulan ndak kuat, lho ulan alat ya, di pancing malamu. Oh, Awet sodako ti utawasal so, gawet sodako, biye yuk. Awenek asli ndak sodako, cahana? Waya utai sodako, iku akolusein utai siti-siti sodako, mima sangking barang. Ia tamawalu. Sangking barang yang kang, dati arto opo ma. Wakadah, lanko yuk mungkunu-mungkunu, lau nadar, lau nadar. Sopo wong atas. Atas dhukoko ing sedhako bimalin kelawan bondho adimin kang akeh kamo kok dicataranan kok langsung tau sopal ko di mamkoti yaiku Abu Thoyib Abu Thoyib Sumasorakan nunggu limertelaken sopalmu sunam ki musnif bima bumi kelawan pemahaman Bima bumi kuli kelawan pemahaman dawe musnif sabikon kawe dikek wis dicataranan ing alam mubakin nek nandhare iku mubah fi qauli ing dalem dawe musnif wala nat rolan ora ono nadhariku fi maksiaten ing dalem kemaksiatan Yeah. Layan iki durak akat apa nadar ruga. Nazar sing hubungane karo kemaksiatan iki mang ora gak akat nanging dosa. Pokoke nek aku sehat engko tak ngombe arak maneh lho nggih. Okay? Ngeten iki nadar ora gak akat. Oke. Ya ora wajib tindakno, ora wajib. Nanging kuwe nadar kaya ngene iku namuning ngene iku tok edoh. Mbok malah dosa neh. Dosa loro ngono okay? lho nggih. Ngakulikau ucapannya nantiri, ucapnya in kotal tu fulana bhikri khaki, misalnya dik ni ngomongin, nah aku matahini dik ni, bhikri khaki matahini tanpa alesan, fa li lahi alaiya qadab, mengkau aku peposok. Ulo ora sah, mengkau matahini seng tanpa ales, alesan, awa iso ngepruk deki seng orana dek, iso ngepruk deki tanpa alesan, opo opo aku peposok sah, tetep ora sah, paham ya, ayo. Wekare celan ke jowo bil kelawan maksiat apa makruhi yaiku nadar makruh. Dadi di ora timo sing ora sah iku nadar maksiat termasuk nadar makruh niki nggih mboten Kandat risaksin kaya oleh nemu sing muni wong siji somadhari ing dalem poso sedina eh poso setaun. Kandat risaksin kaya denoleh nadar wong somad nadhari kaya poso setaun. Fayang agi dumungko dat kale dimane wah karo jalan dijiwa iki kan bil maksiate kelama maksiat opo nadul makruhe iku nadar makru. Nah, nadar makru sing piye misale wah aku nek kasil, aku nek kasil entuk kredit iki tak ambungi cek nek kan yo. Ya kan makru yo dik yo. Lah kadan dissection kono nadar wong suci. Somen dari utai enggo setahun, fa yang akid mung dadi akid. Dadi termasuk ya kan makru yo. Nggih. Dadi Tadi ono wong nadar, aku nek tak poso setahun ta. Ngeten iki tetep dadi ka'kid. Apa nadru fayna kidhumangka ka'kid apa nadru nandar wong weyal jamlan wajib. Hu ing nazar, nazar. Ayo makna naz wong sing nazar apa al wafa dia wajib melakukan poso seta yeah. bi kelawan nazar. Wala yasikulan rasa aidon kalih maneh. Nadru wajibin nazar wajib ala laene ngatei wajib ain. Aku pokoke iki nek diparing dadi wong um suci tenan ka salate arep salat sak alkom sik alimo salimo waktu termasuk ora ora sah. Kaune nek tak salat limang waktu dhelo. Kuwe iku gak nandar la salat limang waktu nek kuwe iku iman hukume wajib. Wajib dadi nandar menengone perkara sing ora ora sah. Amal wajiban apa nandar wajib <coughs> alal kifayate wajib kifayah piye? Contone apa anggere ana wong aku bakal teko. Ketene kan nak Iya wajib nang wajib kifayah. So, kifayah ya fael jamuh wajib netepi huk ing nazar. Ing nazar wajib netepi. Sapa nazar huk ing na nazar. Nek nazarmu ferdu kifayah tetep wa wajib mbok yes. tindak. No. Tapi nek ferduae no mboten sak. Muga gelem gak gelem kowe tetep ha. wajib. wajib. Awak nek kasar, tak poso Ramadan lho gak kena iku ferduae jane neng. Yeah. <laughs> Kama yak tadi koyo n terapi ing masuk apa kalamul rodote ing kitab prawda wa asli lan asline kitab prawda wa la yal ora wajib apa nadruna za aylan aqidatu keseorat sah ora kaaqid ala tarki mubah ning atase ninggal mubah au lihi utawa nglakoni mubah fal awal munting awal kaquli kok dewe wong la aklu la yakku yakulu aqilun akulu aku rak bakal mangan lakman ing daging lho, nga tenegi termasuk lho tenolah aku nandar po, aku deh ini ngga pangan-pangan daging wala asro bulan ora bakal ngubit sopa yang labanan yang susu wa malan barang-barang as bakang nyurupani dalika yang perkara yang mubah ya nandar, mekerumau ya tetep dati deh ya nandar mubah ngga termasuk dadi walaupun gak ke ini kan ini maksudnya gini, ngga lho ten, Misalnya ade termasuk ogak-ogakake juga yaiku nandhare wong sing aku ora bakal mangan sego slawase. Ngeten iki kan gak oleh kan? Okay. Lah terus utawa aku gak pengombe banyu slawase, ngeten iki mboten lumine lambung bagi kakuliko dewe wong. La albasu gak bakal nganggo sopeng kadang pengen aku gak bakal kambenan nek kaya Tetep kudu langgar nggo terus mbok okay. kafar kafarah. Watane sing nomor 2 iku nawu aku, aku lho. ngumpa mani mangan ing sun kada ing asra bulan ngombe ing sun kada ing menggeni, au ga bekal ngombe kaya ikutamanko iki, wa ida khalafan nalikani sumpah sopo anna sopo uang, anadro ing nadar al mubaka, Lajimongka wajib sopo uang, kafar, opo kafar, otu yamin kafar sum ketika uang iku mau, nadar perkara sing mubah, dekne iku mang, ya e, ora keakit, nanging wajib bayar kafa, kafar, nah, kafar, oh misalnya <tuh>. aku sumpah ca, sumpah po, ga bakal mangan bakso, lu mau mangan bakso iku mubah kok lah kau yang kata niki mang awakmu, hmm. eh, yeah. nah darah murah ke akhir yeah. nanging awakmu tetep aja bayar ke apa ala itu kang roce, ah. nah. jadi ne wong seng miskin miskin jauh seneng kan, nah, -du -du, aku duduk aku untuk kafare di diki, gitu, oke, okay. pokoknya serkep serkep pake nader seng yang ikutik, oke, tang kabi gritok grito, -grito lantok. <laughs> sarung sarung lah, jadi, oke, yeah. orang ke nanging wajib bayar kafar Ala ro tipu wajib kok wir kafaro katene. Idal bagawi bidur di mabagawiwati palan nganganut Imam Bagawi. Sapa al iku kitab mukharar wal minjatun etab niat. Lakin tetape kodiatu kalamirodoti. Natrapi apa dawuhe kitab raudho wa adlan as-raudho apa ada meluzumi iku ora onone wajib kafaro nek jeneng kitab ora wajib, uh, wajib, uh, wajib. <coughs> iku yo rasa tapi yo ora wae, tapi tetep pangan dak ngene iki. Dadi ana sing ono sing pena, iki. Ana sing penak nggih. Ana sing penak, tapi nek kulina ngono kuwi sik dadi rada doan mangan kan. Bagowo ae nek ngono iki. He bagowi nggih. Wis babu alam nggih. Ya, wis nyaman. Oke. Ya.